Sik turu, jebule. Sayang sik turu. Wah. Cok. Kan kilo kayak turu iki. Gimana? Nanti. Wis tak boleh urus aja. Ya bisa tak. Saya tak rawuh kok. Ini yo. Yo tak rawuh. Ah, yo tak rawuh. Nyapa iki penake? Ngapa lho? Poso ora kowe? Poso. Tapi Poso tae apa? yo panggah poso, Mak. Aku dhewe wong Islam, ora meneng KTP tok Islamku. Ndak sing ngombe ae sumang kowe. Blah. Iya lho, yo Senin iki aku Islam kuwi kan. Apa yo wong. Wih, ya kae lho bocah. Sopo lho? Hei. Woi, Nyapa lho meneng ngono iki? cerita rene yo. Kok nyanti lho. Gane pacul barang karo gaji. Kegiatan. Cerita linggo kono. Lalu gue emang Linggo. Jenggone pacul koyo ngono iki. Melu aku iki. Nyanti. Metok ori Nanti. mayanu. Iki. Kananmu. Sopo aku? bakalanmu nang omah. Ora enak. Lho aja to. Yo, kan ora wae to. Aku poso mesti dosa. Poso ora yo. Aku poso. Wah, didosa tapi yo melu ketok asik ngabuburi to. Hitung-hitung. Juk. Anu hitam itu. Kayak bang. Ayo. Jujur ayo to. Masuk nih. Sik tak golek arek. Wop. Ayo rene. Tabrak. Coba ada aku tempat dulu. Jadi kilo. Wah, sini dia waduh tuh. Tancel apik iki. Bener ya. Wah, iki malah nggo pacul. Ora kok nggih apa paculmu. Paculku wah. Heeh. Jelek. Sawayah-wayah dongkal buang. Wah. Si anu apa? Wah, apa ini? Jebule aku jane. Gerang. Wah, berarti lek ulo nglangkrah. Kalau eseken. Cepet kabeh sandalku. Mendik kono awake koyo ngene. Awak nyolong kok tuaan ini yo. Punah. Kok ngeser bendak. Apa ya yang ngene iki? Nyolong kayu apa piye wae nek intel iki. Kok intel PCK. Kalau musuhe kakangane iki lho. Musuhe kok intel. Kok sing sik. Itu. Wah, halo. Tak golek belum. Wah, apa ya? Nek sini Alame koyo ngene. wah, rase kae. Wah, uduk. Malah itu tok ori. Wah, Enak anu nih, Cai. tungkel ya jebule. Jale. Petok. Enak bung yo tuwek. Bukan. Apa wae? Apa wae? Iki lho, kae. Kae lho. Kae lho. Kae lho. Kae lho. Ngok mangan awake kok gumun awake. Kae anu Alambu. Semawake malah konang kakangane iki lho iki kok. Barang kok. jare rumah. Aduh. Wah. Ya terus mulai apa piye? Iya lho. Ndak kuat nalas mengaku. Rame-rame apa tuh suaranya? Jangan ada wong ngising ya ngene iki. Nek sing udah nyolong ori ya. Wah.
Oh, cah nyolong ori. Wah, nyolong pringku tenan ae kae Jeblono. Rame koyo ngono iki pesenan akeh iki pringe. Rai bunyi ngono. Oke. Pringku otak. Dong, orine ra ono. Tolong ana ori. Genah. Heo. Ono mlayu ndi kae? Balik. Balik rene. Hei, kula mboten. Ori tingo maketok. Ora lho iki pokoke. Rene, adikmu Kang. Wes kok aku lho. Iki aku mek golek bong kok. Golek bong apa Bromo Corah iki Bromo Corah iki. Aku mek golek bong. Iki warsi wis pesen aku iki 150 ori. Arep kirim ning Mbago kono. Malah kok ketok iki nang opo lho jane? Yo batinku nggih tombol suwung. Woi. Yo adikmu iki yo oleh ngono lek muni kok. Ya piye wong ora eneng panggah kowe ngui kok tangan lek diseneni. Iya, Wak. Piye mau ori wis pesenan kok iki. Iki lek seneni warsi sampe seneni warsi aku iki sitok tak dol 150 kok dianu. Wah aku lho mek ngerah gombolane tok idol-doran. Ngono jenenge nyolong ngono jenenge iki. Tareng dipek. Lah karo adikmu oleh iki bocah ra ngerti buat tok atuke. Iki aja iki to Kang piye? Kowe mang takon mepe jagung, ayam mepe jagung kok malah melok iki pemicu utama. Yo pemicune iki lho aku turu lho iki pemicu utama. Saya tak gomet hajan. Nanti repean. Ampun. Jeblos nih kono iki gomet hajan kabeh iki. Ngono. Aduh piye iki? Ojo lho. Yo, tukang aritku keri. Karet keri ngenteni yo kene. Gomet hajan ngono ndak ngono. Put. Apa keri? Atuku keri ya lho. Jupuk sik ngono mau ayu malah ngono. Oh. Ngolong ori. Kok enak kabeh pancet kan ori ya, panan ori jalur. Gendang. Sopo sing mati? Sopo lho? Rasa ning mburi. Ori Rene, ndang rene. Yo. Ayano.